Jupuk rapet nade kok sawi sekolah cidek kuno kok. Rasamu gak butuh siasat ngono ah. Di rapote pengen dilok bijiku aku. Ya gak iso dijupuk lho nak, wong akeh wong. Awak iki yo apa? Dikuni. Nondi akeh wong ngono ndi? Di sekolahan iku akeh guru, akeh wong. Aku kate cukup ngene, ora ono guru. Urung. Kate cukup ngene, ketok wong langsung guru, langsung sing tanah adoh aku. Ya mesti sih Pak ngono ku. Berarti kate ngekno rapote ngono ku nek enek guru tambah sampean temoni. Lah. Apa ditemoni? Suisin. Nek ngene lho, Dik. Nek sampai aku ketemu wong, akhirnya kan ah, kok maksudnya nek njupuk rapot ku anjene akeh guru. Lah iya, lek akeh guru aku gak iso kate njupuk. Lek sampai aku njupuk terus akhirnya ketemu, lho, Citra nama baik, bapakmu izin, awakmu yo izin. Elek dipandang wong. Sing gara sampeyan kuline maling yo, Pak. Kebiasaan maling iku juga mulang ngomong rapot. Awakmu lak ngongkone apa? Njupuk rapot. Mulai iya. Dijukur pada waktu kudu sepi, ojo rame. Lek rame ketemu wong, opo apa meniko? Rapot iki masih dijupuk sawaya-waya iku oleh, Pak. Kok ora dicolong kok dijupuk, ora dijupuk. Iya, paham sawaya-waya oleh, tapi kan kudu ngenteni sepi.